Dalem Pak De. Iso sowan ning Tegalrejo, tak kira ki nek kleru gone. Kok kleru pripun? Lah iki lah wong duwe gawe akeh kidul kono ya wayangan lho. Mboten, menika sampun leres. Wis bener ya. Nggih, kula sowan wonten dalemipun Pak Joyo. Heeh. Nggih, menika aliasipun Mbah Man Kece. Menika kula sowan wonten mriki mboten kliru. Ora kleru. Mboten. Bener ya Jaya iki aliase Man Kece. Nggih. Kowe ya iso mastani nek Jaya ki Man Kece pyayine lho apa ya wis hafal apa ora? Lho Mbah Man Kece kok urung roh ki aku ora ya dosa rene ki ditimbali. Tenang. Sowan rene ya kudune ngerti piyayine sing ndi. Wis hafal. Ya ngerti. Sing endi? Nah, menika ingkang ngagem pipa nika. Nah, brengose kaya pager kecamatan kae. Angger wis ngono kae Mbah Man Kece. Oh, kae to. Mbah Man Kece ngono. Mbah Man, matur nuwun ya wis dirawuhke Ika uget-uget. Alhamdulillah sing iso bener melu sowan. Iso Pripun Pak De? sowan. Awakmu ki asline Sukodonone ngendi? Aku Sukodonene kuwi Baleharjo. Baleharjo. Iya. Heeh, benere desa kampunge. Aku kan Sukodono, Heeh. Baleharjo, Heeh. dusune kuwi. Dusune. Nyapa to kok dusun bareng. Lah ya para pamirsa kan gen ngerti to iki. Baleharjo dusune anu apa cepet ber jumbleng kok. Aku muni jumbleng kok dong anu nyapa. Pak Lurah terus mesem. Lancen jenenge kuwi lho. Pirsa jumbleng. Ngerti ya. Pak Lurah. Kowe arep ngomong nek eka uget-uget iki sinden saka telek. Ora, aku ora arep ngomong ngono kok. Kok iso nek telek ki identik dengan bau dan kotoran yang tidak sedap. Tidak sedap. Nek nggonku beda. Lho, Telek bedane piye? nggonku. Heeh. Enek telek apa sing ora mambu? Telek apa sing ora mambu kabeh telek iki mambu. Enek. Ora mungkin. Ada dong. Ora ana. Ada telek enek sing ora mambu. Apa kuwi? Telek difoto. Ngedan. Tak foto telek maksudnya. Iki tamu padha dahar lho, gak nyadar iki. Oh iya. Nek ya ora apa-apa. Ngapunten nggih Pak, nggih, wong nggih karan singen berwajah kuning. Alah. Apa iki? Ini saking jumbleng wau. Ya kok jumbleng iki malu, Pak. Alhamdulillah saged nderek sowan wonten dalipun Bapak Joyo. Pak Joyo. Sinarengan rencang-rencang menika wah Apa? nyuwun apa ingkang kula hormati uga senior kula Mbak Neti ugi idola kula. Lajeng Mbak Erin CS. Wah iki idolaku juga. Sing endi? Mendina ben aku mbiyen nglewat anu ning dalan angger kasete Astrea Nada kuwi mesti enek Mbak Erin kuwi mesti mbok kenengan ngendi mesti Mbak Erin. Supranada kok Astrea Nada. Biyen sadurunge duwe Supra Astrea tak omong ngono. Ngono. Erin kae. Iya, dadi saya kondang Supra. Supra. Saya meningkat. Meningkat. Jan. Ngono. Heeh. Paling ora aku ini kan ya ngene dulurku dhewe iki sik dulur lho Pak. Iki sih waris. Iya, aku sowan rene karo bapakku, Pak, lagi kok aku munggah jam pira? Nggone dulure iki ya digasiki jam 09.00 kudu wis teko kono. Oh nggih Pak, dawuh aku. Lah engko bare ya bareng koncone apa piye? Ya aja nduk nggone dulure, paling ora ki engko ya kowe jam 2:30 mulai. Aku teko Mbak Erin bare jam pira Mbak? Jam 1. Terus aku kene teko 2:30. Ayo badari wong-wong kuwi no. Senenge nggone Mbak dhewe. Ayo mathuk to Mbah Bayan. Nggih. Ya. Menika derek ngregengaken swasana Pak No. Nggih, amit nggih Mas. Pun ketinggal nggih. Pun ketinggal. Kowe mau mlaku karo Ria apik tak sawang komburi kaya pasangan sarimbit. Bareng aku mlaku karo kowe ditekoki Mbah Man Kece arep nandi ka? Nggih menika nyuntekke Pak De aku ngono. Aku lah Mbah Man Kece. Lah aku tekoki Mbah Bayan. Bareng tak gandeng ngene. Nyandi truk arep ngawinke sapi. Enek sapi cilik ngene iki. Enek nggonku sapi kacang. Pedet ya. Ayu-ayune kaya ngene kak.
Ngeragen ke swasana dicaosi lelipur kagem para ingkang sami lenggah menika. Iki mau ana dawuh. Ana apa Pak De? Rombongan parkir pokoke nggo tombo sayah ngerti nek kingko awakmu teko kene. Awakku sak ndasku barang. Sak ndas komplit sak sikil. Iya. Iki mau pokoke meling Mas, aku engko kanca-kanca kirimono podang kuning garap komplit sak bawane sing ngaturke kudu wabil khusus sing saka Sukodana. Oh, inggih, podang kuning. Podang kuning komplit sak bawane. Nggih, nggih, siap. Bawane ya podang kuning. Iya. Napa, Pak? Nggih, nek omong sak ngendange bareng. Sak ngendange. Ning ngendang aja ngendang jaipong lho ya. Lah ngapa? Aku gak katokan. Sindan ki mosok kon katokan. Sindan ya jarian. Oh ngono. Tumon mosok bojomu kae. Nek nganggo. Nganggo. Apa? Jeronan. Ya katok bawah. Tapi kan ini dibalutnya dengan jari. Oh iya. Kayak bojomu jagong ndek iki. Jarian kok nganggo kene training jero SMP Negeri 1 Karangmalang. Iki nggone anake kleru lek nganggo kesusu. Coba selendro. Wis gampang kok ngendang gampang. Ibu wasik ya Pak. Duet karo sliramu. Ora dijaluk khusus awakmu. Ngono. Iki nglegani ati. Iya. Sing nata kendaraan. Nggih. Apike. Urung aku lagi muni mathut kok apik. Oh, tut to mau. Tintinganipun. Senadyan wujud temong paksi wujute mung paksi. Mung peksi iki manuk. Manuk. Panjenengan Pak De nek tak kon biji nek tak kon nyandra. Misal nyawang Mbak Neti kae cara manuk ngono manuk apa? Kae manuk kacer. Manuk kacer kuwi kelebihane wow barange cilik ning suarane oke. Wow, suarane hebat dicintai banyak orang. Banyak orang. Ya. Terus nek Mbak Erin kae manuk pentet. Loh, pentet kuwi ciri khasnya apa? Ciri khasnya cucuke lincip, nyenengke ati, terus suarane nerokke apa-apa iso. Lah kae pinter lho. Iya. Piye? Suarane jos pinter. Heeh. Bojone bendina disuarani. Minggat saiki. Nek terus Mbak Ria kae manuk apa? Kae umpama manuk kenari. Wah, burung kenari. Burung kenari. Yang indah. Ulesnya ya. Terus Mbak Dina Demes kae manuk apa? Kae manuk dara. Loh, manuk dara, burung dara. Burung dara kowe ngerti? Yang suka apa kuwi? Mengabarkan kabar indah. Kowe ngerti burung dara? Apa kuwi? Itu lambang cinta kasih yang abadi. Oh iya lambang cinta kasih. Terus Mbak Sabrina. Nah, Mbak Sabrina kae manuk tilang. Manuk tilang kuwi ciri khasnya apa? Ciri khasnya suarane apik bening tur gampang jinak. Oh iya. Sing tak seneng mung siji. Apa? Silite kuning. Kuwi mergo mangane kates. Iya. Lah anek kaya kabeh wis. Cara awakmu nyandra aku manuk apa? Nek iki tak condro manuk mboten. Manuk nika lho. Manuk ancel galeng. Sik to. Kancane lho api-api. Sing burung dara, burung kacer, burung kenari. Lah kok aku ancel galeng. Lah semene lho agar lewat galeng ceri-ceri. Crut. Cerut kira ancel galeng. Kuwi nelek. Aku ora apa-apa dadi ancel galeng. Asalkan kamu yang menjadi galengane. Tak teleki kowe. Ora apa-apa telekmu jare gak mambu ki mau. Oh iya. Sisan ya. Gak mambu. Arep ya? Emoh. Terus teko ngendi cakapane?
Agawe ngairing Gondro. Halus. Yo halo aku. Gur ngetes, bae awakmu ya hafal ya. Gak aku lali tenan ya. Ayo. Alus man. Ngapa? Kae lho. Alus manis nengsa make. Podang pito ugi karawan Pak Lurah Pak Bayan lajeng sinten meneh karo wah iki akeh sing hadir kok Nduk oh gitu ya, termasuk iki juraganku ya rawuh sinten wah iki juraganku bakule daging balap. Oh alah. Apa? Apa jenenge kae? Sate kire apa? Kambing balap. Oh, kambing sate balap. kire. Oh iya ya. Kuwi ya kanggo jamu. Khasiate. Jamu khasiate. Mula piyayine kita seger tur waras. Nah, mungkin kula bungkus nggih, Pak. Doyan. Hah? Aku to? Heeh. Tak kaya Pakku. Wah. Doyan tenan to iki Pak? Hah? Doyan to? Ibu bunga henga tiku ya. Nyanding bisa dadi langgame. Kita ke sini atau ke sana? Ya engko diratani karo lumaku. Engko karo nyatet Pak Man Kece. Kece. Nggih. Esuk awane ngomahku wis ora krasani. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang midarang tanku esok awak nganti bengi eman yen nganti yo kang nyawang yen si podang tak sawang mentok ning epang kegancangan tak rinde saka kantung Ayu. Inggih Kakang Mas.
sowan Mbah Man. Nggih. Galo. Nuwun sewu Pak Lurah. Podang kuning awake dhewe rene iki terus entuk tali asih Pak De. Iki jenenge tiba rejeki. Iya, matur mbah nuwun. Kula dereng tepang menika Mas sinten? Coba matur. Derek pitepangan Mas. Asmanipun Mas sinten? Oh, Mas On. Mas On. Lah menika Mas Off. Mas On, Mas Off. Mas Iki On. ketua pemuda. Oh ngaten. Nggih. Pemuda Karang Taruna kene. Iki diparingi pira? Menika 50.000. 50.000. Nggih. Heeh, iya banget tenok Mas. Ngopo? Sing sowan rene wong loro kok sing diparingi ya mung siji tok. Oh alah, engko gampang kowe ya tak bagei. Ngono. Gandeng aku ya tresno karo kowe. Tenan. Aku entuk 50 kowe tak kei 2.500. Wah. Pirang persen. Sampeyan lek entuk bagian to. Entuk bagian ya matur nuwun. Mbok menawi ngersake tembang kok ben dipinangkani kanca-kanca ngersake napa Mas On? Nek Mas On derek nyaket Mas Man. Mas Man kece. Nah, Mas Man kece masalah. Ya. Pipone iki saka balung ledek. Ya. Iki jane sing diarep-arep ki golek kipo balung ledek sing dedeke gak pati dhuwur. Oh, iki dedeke sing ora pati dhuwur. Ora pati dhuwur. Engko ora cakup dienggo udut. Kudu sing dawa. Kudu dawa. Iya lah, balungmu cocok kok sok golek anu besar ya iki. Nah, daginge. Ini kaya sekewan wae iki kaya. Iya. Pak Man. Pak Man. Lah, iki wis iso sowan. Kula ingkang sowan. Apa? Boten jembul. Rambut. Rambut, aduh aku latah. Yo. Tak tabuhi dhewe lambeku. Iki Baman, kula ingkang sowan, eka ndang tak uget-uget. Nah,
sowan panjenengan nyuwun dawuh mbok menawi panjenengan paring dawuh menapa dhumateng kula ingkang saged kula pinangkani Mbah Man. Aduh Mbah Man iki raga-raga sak nyapa lho. Mboten sak repot-repot lho Mbah Man. Kok yo nganggo ngene iki. Aku yo pekewo. Seneng terusan. Aku rene iki kan nggone dulurku to. Ngene iki aku yo sik disangoni lho Pak. Disangoni kudune rasamu ki dijaga. Lah piye? Pekewo. Ngene dulur kok mara disangoni balekno. Kula balekke ya. Heeh, bal. Mboten kersa nggih mpun. Wis tak balekke ora. Mboten kersa piyayine. Nggih. Mbah Man, dawuh napa? Weh, ngudang anak. Ngudang anak tayub. Weh, Mbah Man jumeneng beksa. Oh, beksa mriko. Nggo Mbah Man kalih kula. Mriko ingkang beksa sinten melih? Sinten? Napa piyambakan napa enten sing ngrencangi melih? Nah, iki kowe ngerti dalem dari CEO Mitra Gama. Iki. Aduh. Lah. CEO Mitra Gama. CEO Mitra Gama. Yang menyamar menjadi among tamu. Pak CEO. Mbok menawi ngersake tembang menapa? Napa ngersake batu giok? Emang gowo apa piye kowe? Oh, ada. Ada. Wah, kae ning kono kae nek akeh kae. Ngersake piro? Iki malah gowo contone loro. Apa? Batu giok. Oh, iki anu giwang. Giwang. Pak CEO ngersake tembang menapa? Lho lagi ana Pak Depardi kok kondur apa? Kondur kok. Apa lehku nyanyi elek terus bali? Ora, iki akeh barengane, nimbal. Bos, Mitra Gamane lak ya lancar to, Bos. Alhamdulillah. Lho ngene iki lho, Nduk. Perlune apa usaha gen lancar iki diwiradati, dipirakati. Ada kiat-kiatnya. Ada kiat-kiatnya. Lah, apa meneh nek Kyai gelem sedekah ibu dewah tenan kuwi nglancarke rejeki, nglancarke usaha. Nggih nyun sewu lho Pak CEO, mancen ngono pawakanipun kotak amal yo. Kok iso ngono kuwi yo isin aku. Isin opo aku setore yo nek kowe kok nyok. Oh iya. Lah, ngono lah. Ngono wong wedok ki ibaratnya dadi bendahara. Istri iki dadi nggawa kayane wong lanang. Lah, ngono. Ibaratnya daringan. Pak CEO ngersake lagon menapa? Oh, mungkin mawon. Ya diaturke sik ngudang anak. Ngudang anak, Pak CEO mengke. Ngudang anak diaturke sik. Sing ngaturke anu kula napa? Nggih niki. Lah ya kowe. Nggih. Pak Man gen jumeneng beksa. Teng mriki napa teng mriko? Oh teng mriko mawon. Lah mungkin jenengan beksane? Bisane mriko. Ya diatrateri. Oh dadak ngilu. Cokot semut lambeku. Oh. Ancen aku kan manis. Ya. Aku ndek iki saking manisé. Saking manisé rubung laler. Semut karo laler. Ayo diatrateri. Nggih. Monggo. Monggo. Sami beksa ngudang anak, Pak. Ya. Monggo. Di garap tayub binuka ki anak putu kabeh diaturi jumeneng kon joget. Nggih. Sangka bungae bengi iki. Nggih. Monggo. Monggo. Tinata sangajeng wiwara. Tayub ditata gen guyub. Ya. Nek tari ditata gen ketok rapi. Wah iya. Wonten kajeng monggo. Monggo Pak, mriko monggo. Ya. Ya. Monggo. Saji seswarane basa nawala. Yo Mas. Monggo mriki sisih kidul, iki kowe tengah, Nduk. Kowe tengah. Oh nggih. Nah, ledeke gur siji. Ledeke siji tengah. Ben go rempon. Kaya endok. Nggih. Monggo Pak saperangan sisih kidul. Monggo sisih menika. Wis, pokoke sindene ledeke dikalangi. Nggih. Kaya wong bedhok pitik. Lah.
Monggo Pak mriki. Ika. Dalem. Kok sajake gak kenep ya nek ledeke siji. Nggih. Heeh, yo kene ngadeg Erin. Yo. Wah, ledeke ayu-ayu. Ditambahi neh. Tambahi neh. Monggo Pak mriki. Pun jangkepun kenep kanca. Pak Citra Yadi 50. Wah.
Jane sindane ki aja kur loro ya, Mbah. Pripun sampun? Mboten sampun. Mboten kula mung guyon kok. Iki jane pisan kas ngoten kok. Pisan kas. Aja dianggep guyon tenanan wae. Pripun Paman? Oh mengke gek yah apa nek engko ki? Matur mbah nuwun, Mbah Man, Pak Citrayadi. Wah, aku apal karo wong kene iki. Ha iya. Iya. Iki warismu kabeh to. Aku pun plek karo kene. Wis. Matur nuwun. Aku rene iki udakara ya. Wah, nek wis tak hitung ki wis. Ya pisan iki. Wong edan. Edan. Tapi kan sekali pisan rene aku harus berkenalan ngono. Pripun? Get. Napa? Iki mau lak ana dawuh to. Dawuh. Kapane iso mirsani langsung nek Ika ki Ika uget-uget tak celuk get. Heeh. Priwe Pak De? Njaluk kon ngendang. Oh, ngendang. Heeh. Ya saiki apa engko manut awakmu aku. Ya saiki no. Saniki napa sesuk? Sing dawuh sinten? Mau Pak Emburi Oh, Pak Emburi. Heeh. Kula ngendang, Pak. Pripun ngendang? Nah, Ya pokoke nyawer sik. Mboten. ora ngeli ngono ki sumbangan sakpole. Mboten kula niku Gojek, ngancene Gojeke ya ngono kuwi. Ampun nyawer iso saru aku ki pekewoh tenan ngono kuwi. Transfer. Iya. Dana Gojek GoPay apa anu apa? Kok luwih nemen iki. Yo kan tersembunyi, tidak Ayo, dilihat. iki dalane ngendi iki? Munggahe ngendi iki? Oh, kono golekno dalan. Nek gandeng aku sing apik kaya nek gandeng Ria ngono lho. Nah, ngono, Mas aku kok gandeng sinden kok kaya nyurung truk dam ngono. Kuat apa ora? Digandeng ya sing alon-alon terus Mas aku gak iso romantis to. Iso apa ora? Tulungono aku. Aduh. Hati-hati. Tulung gak iso enggak. Masalah. Mbak Eka, dalem biasane Mas Petro ki nek ngunggahke penyanyi ki dipondong lho. Kok awakmu ra gelem mondong ki ya ngopo lho? Dek mau komentar. Lah piye? Kowe petuk aku ndek kene ning desamu cilik, Nduk. Saiki malah kaya bakso rudal kowe ngono. Semono gedene kok. Ayo kendangane. Nah. Saploke posoe prei gak malah kurus aku malah mblegendong adek. Ngono rok kuwi sesek kabeh. Ingat ya, Mas. Aku arep nggih kathok bal-balan tapi kok pekewo. Sesinden nggih training. Ya ora apa-apa to ya. Ya malu to. Ngene Mbah Man kok sindene trainingan. Kayak bojomu. Piye? Bojoku apa kae trainingi apa kae mau? SMP Negeri 1 Karangmalang. Ayo coba kendange. Nah, dinaike sik. Dites. Amit ya, Mas. Tlundanda. Plindandet. Wah. Pak Bambang tuku gedang. Ning ndi? Pak Kendang kendang. Iya, Cerot. Pak Bambang tuku gedang. Wah ya. Gedang ditugel-tugel. Jeglok. Jeglok. Jeglok dijipuk neh Pak Bambang dahar gedang. Dahar Pak Bambang Kyai Agung dahar. Kuwi gaglak ya nyuk ora. Iki Bambang Soekarno. Oh aku. Ya gandeng aku Pak Bambang rambutku dawa ya. Pak Bambang cukur rambut. Se. Ngapa to aku kok rumah saku. Baleni Pak Bambang cukur rambut. Pak Bambang cukur. Iki jembut ora rambut. Kowe saru kowe. Lah kendangamu iki lho. Dilihat adik-adik. Iki ngono ya rambut, tapi rambut jempol. Oh, enak to. Yo jempol enek rambute. Delok rambute Mbak Erin. Enek jempole ora? Lambe Bu. Jempole Mbak Erin. Jempole enek rambute ora? Enek rambute ora? Ayo Erin nyanyi ngadeg. Apa iki? Mbak Yuku. Heeh ya.
Apa lah permintaannya apa? Tembange napa, Pak? Sementing aja sahara lho ya. Ora. Kendang kurang tak setem ding. Tembange napa? Sampling kurang tak sampling kendange. Sahara urung. Tembang tinggal katresnan. Peninggal katresnan. Iso? Gak. Piye to iki? Yo kan mencoba. Ya, orang itu dikasih kesempatan biar belajar dong, Pak. Oke. Ya, gitu loh. Pak Bambang nyukur rambut. Wah, wis gundul saiki. Wong bendino dicukur, aku nggih petok sapa-sapa kon nyukur rambutnya Pak Bambang masamu. Iki kendang ya iso omong. Ya, piye? Apa iki? Apa iki? Kok lagi krungu aku apa iki? Iki enek unine. Heeh. Kowe apa kenek telek? Iya. Telek. Ayo. Ninggal katresnan. Judule telek dipoto. Mangga ninggal katresnan. Saking Mbak Erin buka. Hah? Saking buka vokal. Ya kowe Lho sing kok awake dhewe latihan dhewe lho, Mbak. ya kowe sik nok ndingi kae no. Aku ndek ngisik ere wis telat tok. Nang kowe sik nang. Piye kae aku lali ki. Walah. Oh. Yo lali. Sing anu to? Sing ninggal katresnan penekno bimbing ki. Nangis sajroning atiku. Lah iki lho kaya lambemu, Dek. Nah, ngono kuwi kok malah dilambek-lambekne. Ya mulut kan basa Jawa. Ayo. Nangis sajroning atiku. Sumpah
basane Sagak mong katon Sagak sliramu wae Sagak hae Lah tukang ngendang kok diwan aku ngapunten tukang kendang kula mendem masa kono joget aku ora joget apa yo enek tukang aku ini kendang roh irama supranada enak kaya ini sumeneng kudu joget beb nek tukang ngendang iki sing diingeti penyanyi iki sing endi to dhuwur apa ngisor sing nek kowe pas ngendang ning mburi ngono kuwi lho ya keseluruhan oh keseluruhan tapi nek iki bokonge jare lah ya kan awake wedok lah terus mbok sawang sik endi mau nah aku keseluruhan dadi gerak tubuh itu semua oh iya dadi sopas ya ya kok iki mau kok kowe sing joget aku heeh iki mau kandhani saking penake Rama apa meneh kok iki gamelan iya disel mlaku lho iya tak dilat disele mlaku didilat saking senenge ro iramane lho oh iya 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 iramane piye wasik sogok aja bokonge nek nyawang penyanyi ra sopan omong ngono kuwi omong ngono iki mesti anggere ngendang ngresogok keri sing disarang bokonge tak dilat seneng aja sia-sia jokone Supra karo siji kuwi lho di mana-mana isih Joko waduh awakmu sing Joko heeh aku yo padha iki urung duwe gandengan kosong cek perawan kosong berapa 08 berapa kamu oh 88 ganol ini nomor togel sek iki kok sing ngesrek kok sing wedok to lho kudu mengundangi oh emansipasi wanita oh ngono kudu sing ngesrek sing wedok kudu dadi emansipasi wanita emansipasi lah yo nek ora duwe sapi apa gelem deh saking sugih sing wedok iya ayo dilanjut Cahayu nggih aja lali uget kompak lho iki. Kompak tenan. Lagek gathuk pisan langsung iso kompak jos. Sik, ki mang suwe arek model sing piye to? Oh gak apa-apa wis apik banget. Mulane nek latihan mangkat. Lah sapa sing ora mangkat? Aku lho. Lah iya. Bocah iya. Ya sesuk anggere ketemu pisan iki gathuk ora masalah. Ketemu pindho, ketemu telu saya bubrah. Iya, matur nuwun ya, Mas. Ya, matur nuwun. Ngregengke swasana dalu punika. Mudun. Amit, makasih, Mas. Beb, welengku mau piye? Biasane dipondong lho. Ning Petro, njaluk apa pondong? Pondong, Pak De. Sik ta. Tenan apa ora? Kowe kok nyawangmu kaya empane kaya areng gotong beras sak kintal. Aku ya padha kaya Ria, kaya Mbak Neti ngono kuwi. Masalah kaya ngene kon mau bopong. Ya iya. Wong wedok. Aduh. Mikmu nyantol aku. Mikmu mau kayak kono. Lah piye lah ndokok kaya. Masalah. Nek awake gak sepiro, abote ketoke dosane sing akeh bocah. Kuwi jenenge kan memel tidak terlihat ngono kuwi. Oh, ngono ya. Sawangan to nih streaming. Piye? Kaya areng ngeterke anake juga rapot. Diran ya. Model. Nggih. Model iki lho rapati cetok. Wis ya. Heeh, lho gua mangan sik. Mangan. Lah kuwi lho di Parida. Maem paling. Maem. Ngono. Mangan iki sapi. Lah iya. Lah kuwi kan jare ra ndek sapi ra payu. Lah iya, aja mangan. Lah Mbadok. Oh, yang bos